Kula nu tambah yakin, enul yakin nak Rasulullah itu Habibu anjen kekasihnya pengiran. Tekan istighfar wae Nabi cik marai Abu Ulaka bini amatika alaiya. Kula balik jenengan nggih beto nikmate jenengan. Ndak semuanya dihabiskan eling dosa. Malah nak jari Abdul Qasim Al-Qusairi, wong istighfar kok eling dosane wong sombong. Lah terus eling opo? Eling jembare rahmate Allah. Aja eling dosamu. Kok nak eling dosamu, berarti seakan-akan kowe terus istighfar nangis eling dosamu. Barang eling dosamu terus gak nyaman ke urip mbek opo. Sine kowe eling, ya Allah, kula nate dosa kok jenengan tetep sahno mujalasah mbek jenengan. Kula nate dosa kok jenengan sahno matur jenengan nyuwun sepuro ya Allah. Betapa besarnya hidayat Engkau. Jenengan ngertos nak kula nate dosa tetep jenengan tarik, jenengan angkat jika kula purun istighfar. Sehingga kita asik nyifati Allah, Allah Ghafur, Allah Rahim. Ora malah larut eling dosane. Bariku nutuk-nutuk batuk. Sesuk wiridane gak astagfirullah nasib, nasib.